Muraqabah. Muraqabah dalam setiap nafas. Setiap nafas kepada Allah. Muraqabah niku eling terus. Eling maring Gusti Allah setiap nafas. Eling Gusti Allah. Bapak nggih, supados saged eling terus nggih disiasati. Wong kita niku kadang-kadang nggih lali, kadang-kadang lali. Dengan menawi cedek kalih Mbayai Jalil. Cedek kalih Mbayai Ghofur. Masipun nomoya tu Jalil Tunggal. Saman pirsani. Betul-betul nyekta tasbih betul. Tapi asalnya ngeten terus. Asalnya ku ngeten terus. Lah gerak tangan ni ku mensiasati. Supaya sakit barengi ning jerone ati niku muni Allah. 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 Di tangan kadang-kadang ngeten utun napa-napa ngeten terus niku. Allah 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 Allah. Ora kok tung-tung tok. Iku disiasati. Kula dereng nate semerep mbayai jalan niku nyekel tasbih. Nggih. Kejaba nalikane ngimami khususiyah. Ngimami khususiyah salat hajat, nggih salat tobat. Niku panjenengan ngasto, nggih, ngasto tasbih. Ning di luar niku mboten mboten nate ngasto tasbih. Biasane kubah terus ngeten ubah. Nggih, nggih ngopor nggih ngoten niku terus ubah terus ngeten. Niku disiasati jenenge. Nek kula pengen menawi pinuju mlampah. Nggih gerake sikil itu dibarengi kalih zikir. Nggih. Sikile sing tengen maju la ilaha sing kiwa illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iku nek pinuju ati mapan. Nggih. Nek pinuju mboten mapan pas melaku la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lu aku petuk kebu. Ya dadi ne kebu, kebu, kebu. Kebu. Iso ilang la ilaha niku ilang. Balik ning maneh dawuh yai, nek ngoten Yai Jamal balekno kebu gaweane Allah. Dadi malih Allah, Allah, Allah. Lu aku petuk bocah. Potongane kok wayu. Potongan itu, masya Allah. Iso hilang, dailah Allah itu iso hilang. Iso ganti, oh ayune, oh ayune, oh ayune. Balik no ya Jamal, nonton dawe ya. Balik no, wong ayu kawiane Allah. Dati ku dati Allah, Allah, Allah. Iku jenenge mensikapi supaya api ini ku setiap nafas. Nggih, saged healing marian Allah Subhanahu wa taala. Niki mengke mencikapi ngoten supaya ati niku terisi dengan ingat Allah. Nek pun terisi dengan ingat Allah, mengke eling bapak ilang, eling bojo ilang, eling anak ilang, eling bondo ilang, eling omah ilang, eling dagangan ilang, nggih. Teng jurune iku Allah, Allah, Allah. Pilih amalan-amalan ingkang soleh. Ingkang rupi nopo kemawon. Niku sedaya niku nyebabaken medali nur. Metune cahaya ilahi. Nopo menika amalan ngaji. Nopo amalan sholat, nopo amalan jamaah, nopo amalan, nopo mawon amal-amal ingkang sholat. Niko sedoyo nimbulaken nur, nur pepadang, nur pepadang. Kalau bapak nur ilahi niki menuju datang hati.
estune nur ilahi niki badhe terus mlebet di dalam lubuk hati. Ning ternyata lubuk hati niki pun penuh dengan gambar. Gambare duit ten riku. Nek duwite mboten saged mlebu ati niku mboten saged. Saman saged mlebono duit ning ati. Paling-paling mlebono ning sak. Saman saged mlebono kebu ning ati. Yo ora sedeng. Sing mlebu njero ati niku gambar. Gambare duit, gambare kebu, gambare pari, gambare toko, gambare kopi, gambare nasi pencok. Niku sembarang mlebu ning njero ati. Nggih. Gambare nggih pencalonan gubernur, gambare pencalonan bupati, mun sembarang mlebu ning njerone ati. Terus nur ilahi niki merasa tidak punya tempat. Nggih. Wis ga ono nggon. Nure yang timbul dari salat pondok-pondok neng nur sing timbul dari ngaji, cak wis ga ono nggon cak. Nuri kumuni cak wis ga ono nggon. Akhire balik. Balik nek balik ning di balik ning jabane ati. Kembali ke tempat di mana dia berangkat daripadanya. Balik ning jabane ati. Kapan nih balik ning jabane ati? Kaya ketangane dek ringe niko. Wongku terkadang nggih seneng Allah. Terkadang sedang dunia. Terkadang sedang akhirat. Terkadang sedang kehidupan dunia. Niku mboten saged menentu. Jadi kapan nur niku manggone ning jaba. Kapan nur niku manggon teng jero, pun mboten enten sing disenengi kejaba Allah. Nggih. Senenge namung Allah. Namun Allah liyane pun boten demen. Para bapak wonten ing surat At-Taubat ayat 24. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. Surah Taubat ayat 24. Katakanlah Muhammad, apabila bapak-bapakmu, anak-anakmu, kawan-kawanmu, istri-istrimu, kaum keluargamu, dan harta yang kamu usahakan, dan perdagangan yang kamu khawatir kerugiannya, dan rumah-rumah yang kau senangi, itu kesemuanya lebih engkau cintai daripada mencintai Allah dan Rasulnya dan mencintai berjuang dalam agamanya, maka tunggu saja saatnya. Sehingga Allah akan mendatangkan keputusannya.
Allah adalah tidak akan menunjukkan kaum-kaum yang fasik. Para bapak, barang sing disenengi wong ku kuwatah. Kula sampean niku enten sing seneng dateng bapak-bapake. Oleh seneng bapake melebihi seneng kepada Allah, seneng kepada Rasul. Melebihi seneng kepada perjuangan fisabilillah. Anggo kita rasakno niku. Kula pengen sedaya seneng kepada anak melebihi senang kepada Allah, melebihi senang kepada Rasulullah, melebihi senang kepada berjuang fisabilillah. Semantun ugi mencintai kawan, mencintai istri, mencintai keluarga, mencintai harta, mencintai perniagaan, mencintai rumah-rumah yang disenangi, itu lebih daripada mencintai Allah dan mencintai Rasulillah, mencintai perjuangan di dalam agama Allah. Nek koyok ngono modele, tunggu saja. Tunggu saja, Allah akan mendatangkan keputusannya. Keputusan itu mau merupakan bala, merupakan bilai. Pun mungkin dirasa no roto-roto kita orang ngoten seneng di awakmu kusya Allah be anakmu nek lesane muni seneng Allah jarene. Tapi nyatane ngopeni anak lebih daripada ngopeni ibadah. Nggih mboten. Seneng di awakmu omah bagus sampai kusya Allah nek muni lesan yo seneng Allah. Tapi kata-kata itu bohong. Karena kenyataan nopo ngopeni omah bagus lebih penting daripada ibadah maring Allah. Nyatane. Ambek bondomu seneng diambek Allah, seneng diambek berjuang fisabilillah. Nek muni lisan isih demen Gusti Allah, itu lisan. Tapi bukti adalah sebaliknya. Soale pawit ngusuri dagangan, ngurusi warung, ngurusi toko, akhirnya adalah meninggalkan ibadah pada Allah. Jamaah wis ora, ngaji ya ora. Mengikuti kegiatan-kegiatan tahlilan, manakiban juga sudah tidak. Ngapane koyok ngono modele, tunggu saja saatnya. Akan diturunkan balak oleh Allah kepadamu. Balak ni kan secara umum. Ya delok mawon Indonesia niki, delok mawon. Para bapak kula kinten mulai pejabat sampai rakyat. Mencintai harta, mencintai kedudukan, mencintai teman, mencintai rumah itu lebih berat, lebih besar daripada mencintai Allah. Akhirnya persoalan keputusan Allah diturunkan kepada bangsa Indonesia. Kalau bapak niku sing secara umum, secara pribadi-pribadi kula panjenengan, kalau mencintai Allah itu terkalahkan, mencintai Rasul niku dikerekno, mencintai perjuangan membela agama Allah niku keri. Isi menang mencintai bapak, mencintai anak, mencintai kawan, mencintai istri, mencintai keluarga, mencintai harta, mencintai perniagaan, mencintai rumah-rumah yang bagus. Kali Gusti Allah diturunkan bala. Kanggo perkurangan adalah balak ning jerone ati. Akhire ati niku penuh dengan gambaran bapak, dengan gambaran anak, dengan gambaran uang, dengan gambaran rumah dan lain-lain. Sedaya niku jenenge gambarane makhluk. Nek wis mlebu ning jerone ati, terus pundi atiku sudah penuh. Sampun boten kenging terisi lagi kalian nur ilahi.
Nggih. Pun mboten saged. Nah, para bapak, sagetin nur niku masuk ke lubuk hati sampai masuk kepada ruh. Masuk kepada suwaida al-qalbi, masuk kepada sir. Niki kudune hati niku dikosongkan, nggih. Saking gambar-gambarane makhluk sing memper sing mempengaruhi niku. Bapak, bapak, carane kados pundi carane? Ya nomor siji, atiku aja sampe terus gumantung ning liyane Gusti Allah. Cok gumantung liyane Gusti Allah. Gampangane digawe coto sing penak. Enek ndelok banyu, yo atiku aja terus ngeling-eling banyu. Ngilingo banyu iku gaweane Allah. Iki contoh sing penak. Kapane kula dengan nyekel sibuk, cibuk gede, diseni banyu kebek kok kuat ngangkat. Aja rumangsa tangan kita duwe kekuatan. Tapi kekuatan ini diparingi Gusti Allah. Mun mboten terus. Nggih. Nisbate pedagang kapan ana wong mlebu tokone banjur tuku, nggih. Aja rumangsa iku usahane. Rumangsa iku pemberian dari Allah. Nggih. Nisbate petani banjur sawahe tukul parine, tukul jagunge, tukul delene, tukule bagus, panenane kathah. Aja rumangsa hasil daripada usahanya. Walaupun usahanya nggih niku temenan, usaha niku semaksimal mungkin. Tapi aja rumangsa ngono. Rumangsa iki peparinge Allah. Nek pinuju kula pengen sedaya niku saged diparingi aktif ngaji malam Selasa. Aja rumangsa usahamu. Aja rumangsa daya dan kekuatanmu, tapi rumangsa itu adalah anugerah dari Allah. Kapan iku pengen sedaya kok diparingi saged jamaah sing aktif. Jamaah teng langgar, jamaah teng masjid, kita saged memenuhi perintah Allah Jumatan tidak pernah absen. Aja rumangsa iku dayamu. Aja rumangsa iku kekuatanmu, tapi rumangsa itu adalah anugerah dari Allah. Mbok ngoten terus. Niki jeneng atiku gak gandulan liyane Allah. Gandulane gandulan maring Allah. Gambar-gambare makhluk iki dibusek saka jerone ati. Nah niki menawi ati niku saged bersih, akhirnya ati niku ayem ambek Gusti Allah. Iya. Aku kudu cukup Gusti Allah kok sakit koyok ngene. Nah balik mawon panjen Gusti Allah iku duwe wewenang. Gusti Allah ku nek maringi sakit ning wong kok sabar iku jalarane di ngapura dosane diunggahno derajat. Niku nek kembali kepada Allah ngoten ayem, ati niku ayem. Aja meneka ingsun. Aja meneka ingsun cara wong Gresik. Lha wong Nabi Ayub iku ya nabi ya rasul, iku kekasih Gusti Allah, ya diparingi sakit kaya ngono kok. Nggih mboten. Nek pamane kanjengan diparingi Gusti Allah anak nakal, padha ya diusahno biyen nika nalika iku ya wis Allahumma janib. Sing dipangan ya wis usaha barang sing halal, ora tau mangan barang sing haram. Wis diusahno. Nggih, pendidikan nggih sampun dididik sing apik. Kok ternyata masih nakal sing jenenge anak. Pun lah balik mawon. Ben arti niki ayem, iki panjen dikersakno Gusti Allah. Ya.
saya tetap usaha. Dene ora bisa apik wong iku ya panjenengan Allah sing ngersakno. Aja maneh kok ingsun, aja maneh kok aku. Jenenge Nabi Nuh. Nabi Nuh iku kekasih Gusti Allah, Nabi Nuh iku nabine Allah, Nabi Nuh iku rasule Allah, yo diparingi anak nakal kok. Jenenge sinten? Kan'an kalih Balus. Kan'an kalih Balus niku nurunaken raja-raja. Raja-raja niku dadi musuhe nabi-nabi. Oh niku nggih putrane-putane nabi. Upamane diparingi bojo kok nakal. Wis tak tuturi kok pancet jo bojo. Aja metu-metu nek metu-metu ngaji ngono lho. Kowe iki nek ning pasar muacak sampe jeneng hidup-hidup dijepiti. Tapi nek ning omah nglombrot, aku ku mbok bagi nglombrotmu. Pasar mbok gabagi macakmu. Upamane kok pancet e bojo, wis gak wajibku wis gugur wis tak kandhane wis tak tuturi dene ra kenek yo pancen dikesakno Allah apa meneh kok aku ben jenenge Nabi Lut iku bojone yo ra karuan akale kok umat Nabi Nabi Lut niku masyaallah luar biasa nggih luar biasane kuwe dok seneng wedok. Nek saiki nek pondok putih ana wedok seneng wedok iku ya umat Nabi Lut. Semono kok jenis lanang seneng ambek lanang nggih. Niku nek pancen enten ya pancen ya umat Nabi Lut karen-karene biyen. Liku malahiran sing dukung wong-wong sing ngono iku justru malah garwane Nabi Lut. Dikapan dibalek ning ngono iya panjenengan kuwi dikersane Gusti Allah. Iki jenenge ujian. Ujian iku nek disabari, diridani, sabar ora wadul-wadul, ora ngremeng kak ngresula. Ridho menerima apa yang menjadi keputusan Allah. Nggih, ujian niku nomor 1 ndadekno disepurane dosa, nomor 2 ndadekno munggah derajat. Tapi aja terus putus asa, nggih. Niku aja dadi senjata untuk putus asa, jangan. Usaha masih tetap. Dene diusahakan sudah semaksimal mungkin. Kok tasih ngoten mawon. Ya disadari. Panjen semua dari Allah. Kullu syai'in minallah lahu hikmatun. Apapun yang dari Allah. Ini adalah mesti ada hikmahnya. Para bapak dan para ibu. Lajeng kangge menyikapi, yeah. Lajeng kangge ngatasi supaya ati niku saged kosong saking gambar-gambare makhluk. Ati niku saged selalu gandolan maring Allah, selalu ayem maring Allah. Yeah. Niki dus pundi, niki dalane enten luru. Enten kalih. Nomor 1 dalane al-adab. Dalane niku kudu tata krama maring Allah. Nomor 2 muraqabah setiap nafas kepada Allah. Tata krama maring Allah. Muraqabah niku artine selalu ingat kepada Allah setiap nafas. Menawi saged ngaten
maka perjalanan thariqah ingkang kita liwati niku adalah setiap nafas. Setiap nafas niki ngambah menuju Allah. Setiap nafas niku ngambah menuju Allah. Contohnya adab nggih. Mangkin teng mburi nggih badhe enten keterangan menyinggung masalah niki. Adabe waktu. Nggih Syekh Abdul Abbas Al-Mursi dawaken perkara papat. Nomor siji, idza kanal abdu fi ta'atin yashadu annaha minnatun minallahi ta'ala. Niku adab Pak niku, tata krama. Nggih. Wau sebagian pun kula katutaken teng keterangan wau ngajeng. Nomor siji, menawi kawula niku kok pinuju saged nglakoni ibadah. Nggih. Mau pun kula singgung nomor siji. Kok saged nglakoni ibadah, iso aktif ngaji, rutin nglakoni jamaah, nggih. Rutin nglakoni ibadah-ibadah sanese. Niku rumangsa itu adalah hanya merupakan anugerah dari Allah. Ojo di aku. Ojo di aku. Tapi rumangsa niku anugerah saking Allah. Nomor kalih, menawi pinuju hamba Allah niki kok nglakoni maksiat. Kok nglakoni maksiat. Niku tata kramane kudu ngerasa getun. Ora kok malah bangga. Mergi kuwate hamba Allah niku bermaksiat tambah bangga. Cijine kudu ngerasa getun. Nomor loro maca istighfar. Banjur bertobat maring Allah Subhanahu wa taala. Napa beda istighfar kalih tobat? Beda. Nek istighfar niku namung lisane maca astaghfirullahaladzim. Dibarengi atine ya Allah kula nyuwun sepura. Nek tobat niku enten rukune telu nek panjen tobat maring Allah. Nomor siji kudu ngrasa getun. Nomor loro dosa-dosa sing dilakoni kudu ditinggal. Nomor telune kudu duwe azam, keniatan yang kuat tidak akan mengulangi dosa itu lagi. Ora bakal baleni dosa iku maneh. Iki tata kramane kawula nek nglakoni dosa. Kadang-kadang kawula nglakoni dosa niku malah bangga. Rek, kowe kuat kira ngombe iku. Ah, sak gelas wis teler. Apa? Aku sak botol penuh sekaligus sekali tenggak kuat to. Iku jenenge dosa malah bangga. Ngadah niki, dosa malah bangga niku patah. Malah justru penjahat-penjahat niku nih banyak membunuh orang. Banyak membuat kerusakan di bumi ini malah bangga. Malah bangga. Dan niki jenenge mboten ten rasa getun. Menawi mboten rasa getun tentu tidak akan mohon ampun pada Allah, tentu tidak akan mau bertaubat. Nah, para bapak iki ganti tata krama. Toto kamare disadarilah pancen aku iki menungso. Menungso iku diparingi akal, diparingi nafsu. Nafsu iku diparingi kesenangan, diparingi syahwat, kepinginan. Ku mesti ya suatu saat akalku kalah. Suatu saat akalku menang.
Dan aku pinuju nglakoni maksiat panjat akalku pinuju kalah. Nafsuku pinuju menang. Yo sepanjang aku salah, aku njaluk ngapura ning Gusti Allah. Aku betul kok sampai nglakoni ngono. Nah, para bapak mesti jenenge disadari. Kapan disadari ngoten gampang di ngapura mbek Gusti Allah, soale duwe tata krama. Tata kramane nek pinuju maksiat sadarana getunana njaluk ngapura to. Ya akhirnya tambah cedek mbek Gusti Allah. Masa badhe maksiat niku cedek mbek Gusti Allah. Para bapak didhawuhaken nggih wonten ngajeng rumiyin maksiat tapi ndadekno rasa ino. Ndadekno rasa butuh pengapurane Gusti Allah. Rasa butuh pertolongane Gusti Allah. Iku luwih bagus katimbang ibadah ning dadekno ngrasa gedhe ngrasa mulya. Para bapak, kata wong ibadah akhire ngrasa gedhe, akhire ngrasa mulya. Nek wis kaya niku akhire dadi sombong. Di samping sombong ditambah ujub, merasa lebih baik daripada yang lain. Iku isih luwih apik maksiat tapi ngerasa ino, ngerasa getun, ngerasa pekil, ngerasa butuhake pengapurane Allah, butuhake pertolongane Allah. Ini contoh pirang-pirang wong sing elek-elek biyen sing sering diceritakan kados Abu Yazid Al-Bustami, kados ini Utbah Al-Ghulam, kaya dene Rabi'ah Al-Adawiyah nggih. Lan sanes-sane si Fudel bin Iyad niku ben nggih wong ahli dosa, ahli dosa, ahli maksiat. Tapi krono maksiate niki membawa dirinya sampai merasa dirinya hina, dirinya fakir, dirinya butuhkan ampunan Allah. Akhirnya tobat maring Gusti Allah, diangkat dene Gusti Allah dadi wali. Ana wong sing gedhe ibadahe, watahe ibadahe akhire dadi ujub. Niki nggih contoh sing paling top niku iblis. Iblis niku membanggakan kepandaiannya, membanggakan kekuasaannya, membanggakan ibadahnya. Kono rumangsa kekuasaane luwih gedhe katimbang Nabi Adam, rumangsa luwih pinter timbang Nabi Adam, nggih. Rumangsa ibadahe luwih kathah katimbang Nabi Adam, akhirnya bareng diperintah Allah menghormati Nabi Adam mboten purun, nggih. Krasa krana rumangsa ujub. Rumangsa dheweke luwih nek dibanding kalih Nabi Adam. Nggih. Mane Gusti Allah kandhangmu kene apa tak perintah kok ora gelem lakoni? Takon sujud penghormatan maring Nabi Adam kok ora tandang? Nggih. Jawabane dus pundi ana khairun minhu. Niki ujub. Ana khairun minhu, aku lebih baik daripada Adam. Khalaqtani minnar wa khalaqtahu min tin. Engkau menciptakan aku dari api, menciptakan Adam dari tanah liat. Niki jenenge ujub. Mene barang diperintah kabeh fasajatu, malaikat-malaikat padha sujud penghormatan. Iblis mboten, illa iblis aba wastakbara. Nggih, dia bangkang menolak, nggih, wastakbaru dan merasa kibir, merasa sombong. Nah, saking contoh-contoh niki, nggih. Asy-Syaikh Tajuddin Ibnu Athaillah Sakandari, nggih, di dalam hikmahnya di taat tapi ndadekno merasa dirinya hina.
Banjur butuh pengapurannya Allah, butuh pertolongan Allah. Iku luwe bagus. Luwe bagus sebab ini satu dorongan untuk bertobat dan dorongan untuk melakukan hal yang baik. Katimbang taat ibadah tapi ndadekno ngrasa luhur, ngrasa gumedi, nggih. Nek Rasulullah sa gumedi niku wong rumangsa luwih apik katimbang liyan. Akhirnya gumedi, artinya gumedi itu tidak mau menerima kebenaran, menganggap remeh pada orang lain. Jadi kibir niku batarul haq wa ghamdun nas. Batarul haq itu menolak kebenaran. Apakah itu kebenaran dari Allah? Apa kebenaran dari Rasulullah? Apakah kebenaran dari sahabat, dari tabiin, dari ulama? Niki mboten purun. Apa maneh kok kebenaran dari rakyat kecil tidak mau menerimanya. Bahwa tunas menganggap remeh kepada orang lain. Niki sifat gumedi. Oh Bapak, kapane ujub niku merasa dirinya lebih baik dari yang lain. Rumangsa ilmune luwih akeh katimbang liyane. Rumangsa amale luwih bagus katimbang liyane lan sanes-sanese. Nah, para bapak, mulane niku siji, nggih carane mbersihno ati niku kudu adab tata krama. Nomor siji, nek pinuju kawulane ibadah rumangsa ibadah itu hanya anugerah dari Allah. Nomor loro nek pinuju hamba niki nglakoni maksiat nggih ngrasa getun banjur njaluk ngapura banjur tobat. Nomor telu menawi hamba niku pinuju mendapatkan kenikmatan nggih. Pinuju mendapatkan kenikmatan maka bersyukurlah. Bersyukurlah. Carane bersyukur satu lisan banyak memuji-muji tentang Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Carane syukur. Nomor kali ati niku demen dateng Gusti Allah sing paring. Banjur nomor telu kenikmatan niku digunakno kanggo golek ridane Allah. Yeah. Artinya untuk beramal mencari ridho Allah. Iku nek pinuju diparingi nikmat. Menawi pinuju diparingi baliyat, baliyat niku ujian saking Allah. Terus pundi, nggih. Yeah. Tata kramane kudu sabar lan ridho. Kudu sabar lan rinto. Ku tata kramane. Iki adab Bapak Bapak. Mengke insyaallah beberapa hikmah malih kita nggih enten keterangan tentang niki. Lajeng nomor kalih kudu muraqabah. Muraqabah dalam setiap nafas. Setiap napas kepada Allah. Murqoban ku eling terus. Eling maring Gusti Allah. Setiap napas. Eling Gusti Allah. Berbapak nggih. Supados saged eling terus nggih disiasati. Wong kita niku kadang-kadang nggih lali. Kadang-kadang lali. Dengan menawi cedek kalih Mbayai Jalil. Cedek kalih Mbayai Ghofur masipun nomoya Abdul Jalil Bunga. Saman pirsani. Mboten mboten nyekta tasbih mboten, tapi asale ngeten terus. Asale ku ngeten terus. Lah gerak tangan niku mensiasati supaya saged mbarengi ning jerone ati niku muni Allah. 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 Di tangan kadang-kadang ngeten utuh napa-napa ngeten terus niku. Allah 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 Allah.
ora kok tung tung tok. Iku disiasati. Kula dereng nate semerep mbayai jalan iku nyekel tasbih. Nggih. Kejaba nalikane ngimami khususiyah. Ngimami khususiyah salat hajat, nggih salat tobat. Niku panjenengan ngasto, nggih, ngasto tasbih. Ning di luar niku mboten mboten nate ngasto tasbih. Biasane kubah terus ngeten obah. Nggih, nggih gopor nggih ngoten niku terus kubah terus ngeten. Niku disiasati jenenge. Nek kula pengen menawi pinuju mlampah. Nggih gerake sikil niku dibarengi kalih zikir. Sikile sing tengen maju la ilaha sing kiwa illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Iku nek pinuju ati mapan. Nggih. Nek pinuju mboten mapan pas mlaku la ilaha illallah. La ilaha illallah. Lho aku petuk kebu. Ya dadi nek kebu, kebu, kebu. Iso ilang la ilallah niku ilang. Balik ning mana dawe yai. Nek ngoten Yai Jamal balekno kebu gaweane Allah. Dadi malih Allah, Allah, Allah. Lho aku petuk bocah. Potongane kok wayu. Potongan itu, masya Allah. Iso hilang, dahil Allah itu iso hilang. Iso ganti, oh ayune, oh ayune, oh ayune. Balik no Yai Jamal, nonton dawe yai. Balik no, wong ayu gawiane Allah. Dadi ku dadi Allah, Allah, Allah. Iku jenenge mensikapi supaya api niku setiap nafas, nggih, saged healing marian Allah Subhanahu wa taala. Niki mangke mencikapi ngoten supaya ati niku terisi dengan ingat Allah. Nek pun terisi dengan ingat Allah, mangke eling bapak ilang, eling bojo ilang, eling anak ilang, eling bondo ilang, eling omah ilang, eling dagangan ilang, nggih. Teng jurne iku Allah, Allah. Tak betul kau bernyambut gawe yai, nyambut gawe tetap, tetap. Yang warung tetap yang warung, neng toko tetap neng toko, neng sawah tetap neng sawah. Begini jangan tak ngaji teng tulung aku. Sabiasan asal diriku geding maring wong sing ora gelem kerja. Ini tetap kerja, tetap kerja. Nggih. Kerja takrane dadi tasbih. Nek ngitung kacang ya dadi tasbih, ngitung dhuwit dadi tasbih. Nggih. Nggih, tegese terus muni dagang tetep dagang nyambut gawe, nggih, tani ya tani. Nang warung ya warung, tapi zikir niki mboten lepas saking atine. Luweh-luweh nek pinuju gak ana wong, lesane ya obah, atine ya muni. Tak menawi kita niki kok selalu ingat pada Allah, terus dikir maring Gusti Allah. Bapak niku dijanji be Gusti Allah, ana ma'a abdi. Ma zakaroni wa taharrakat bi syafatan. Allah dawuh, aku selalu bersama dengan hambaku selama ia ingat kepada aku. Dan kedua bibirnya bergerak-gerak menyebut namaku. Terus Allah, Allah, Allah. Nek kau nak uang lesani muni astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Nek pinuju kanok wong, ya. Nek pinuju ana wong lisane mendengo, lisane mendengo, kok dadi ana salah paham.
Akar petuku gedang bukaji kalau bukaji ke umik-umik aku di mahabayu lo salah paham pada umik-umik zikirku nalikane ngaji kokon zikir terus umak-umik jarene wong tuku jare di mahabayu wani aku nak tuku gedang ini gak rono kok gak marung soalnya aku di mahabayu terus. Iku dadi ana salah paham. Nek wong meneng cep lisane, atine sing muni Allah, Allah, Allah. Para bapak nikulah sing dimaksud kalian syadati sufiyah. Ya para pembesar-pembesar orang-orang ahli tasawuf mengatakan bahwa taat yang paling afdol adalah hibdul anfas. Taat-taat ngabukti maring Gusti Allah sing paling nggih afdol hifdzul anfas. Hifdzu artinya menjaga, anfas artinya nafas. Menjaga nafas nopo artine dukhuluha wa khurujuha ma'a dzikrillah nggih. Mlebune nafas, metune nafas disertai dengan zikir Allah. Zikir Allah, zikir Allah. Para bapak, mulane Kanjeng Nabi disuwuni pirsa. Ayyul a'mali afdalu ya Rasulullah. Apakah amal yang lebih utama wahai Rasulullah? Rasulullah jawab, antamuta walisanuka radbun bizikrillah. Antamuta walisanuka radbun bizikrillah. Amal yang paling utama ialah dawuh Kanjeng Nabi, agar kamu mati sedangkan lesanmu basah dengan menyebut Allah. Niku amal sing paling utama. Sing paling utama ku nalikane wong mati lesane nyebut Allah. Lah padha wong mati sak durunge mati nazak dhisik, nazak niku akal mboten melampah. Akal mboten berfungsi. Waktu nazak niku lho, daya ingatan hilang, akal mboten berfungsi waktu nazak niki, nggih. Napa saged nggih mengusahakan lisan niku muni la ilaha illallah? Sulit. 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 Lah seket lisan niku saged muni Allah, la ilaha illallah, artinya menyebut nama Allah niku di waktu masih sehat, nalikane isih sugeng niku dikulinakno lisane nyebut Allah. Dikulinakno sampai dadi gerak refleks. Nggih. Dikene niku sampai dadi refleks. Para bapak, para ibu, kenyataan sehari-hari lupengan ini nek biasa no nyekel opo-opo bismillah. Ini kumbutan usah dikongkon, nyekel mesti bismillah. Badi ngumbi mesti bismillah. Badi dar mesti bismillah. Mari alhamdulillah. Mboten usah dipikir, nggih. Betul saya dipikir, niku muni-muni dewi. Niki jenenge bismillah dan alhamdulillah sudah menjadi gerak refleks. Refleks. Termasuk kula pengen sing biasa ngucapaken inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nggih, biasane kesusun niku inna lillahi rajiun. Inna lillahi rajiun. Kadang innalillahi ngoten tok innalillah innalillah
Ini nama jenenge istirja, niku jenenge istirja. Lalu niku nemen kadung kulino, nyekel gelas rutuh yo inna lillah. Nyekel sendok rutuh monge inna lillah. Sikil kesandung yo inna lillah. Padahal gak ngalami awake dhewe, sing tiba ku arek pelayon, nggih. Kono biasa nemu inna lillah, ono arek tiba sanes awake sing tiba, ene bocah pelayon tiba, ya muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki jeneng gerak refleks. Nek nyebut Allah ku sampai dadi gerak refleks kaya ngeten, masih wong pada waktu nazak tidak sadarkan diri. Mboten sadar nopo-nopo, niku saged muni Allah, Allah. Dijabut nyawane saged muni Allah. Iku soalé panjenengan dadi gerak refleks. Iki istilahe wong tasawuf zikire wis bareng nek mlakune getih. Zikire wis bareng ngambek mlakune getih. Iki mboten dikulinaken nggih, sulit. Insyaallah dengan dua cara, siji adab nggih, nomor loro muraqabah fi kulli nafasin niki ati niku dadi bersih. Kula bapak, orang-orang ahli makrifat niku dawuh. At-turuku ilallah ta'ala bi'adati anfasil khalaik. Jalan menuju datang Allah Subhanahu wa taala niku bi'adati menghitung wilangane nafase makhluk. Nggih. Menghitung dengan nafase makhluk. Jadi ini setiap nafas dikeling Allah, setiap nafas eling Allah, maka wong niku ngelewati dalan menuju Allah setiap pernafasan. Niku melangkah, setiap pernafasan melangkah menuju kepada Allah. Mulanya terusnya dawuh yang bari laka al-adab ma'allahi wa muraqabatuhu fi kulli nafasin fatakunu fi kulli nafasin salikan tariqan ilal haqqi ta'ala. Oleh karena tariqah jalan menuju Allah itu dihitung dengan hitungan nafas, maka oleh karena itu kamu harus selalu berpegangan tata krama beserta dengan Allah. Sing tata krama merkulo jelasaken niku wae. Nggih. Lan muraqabah maring Allah setiap nafas. Dadi eling terus maring Gusti Allah setiap nafas. Para bapak, niki monggo grayak-grayak. Nggih. Ana wau tembung makrifat. Ma'rifat, ma'rifat Allah, ma'rif lahu yang melakhu bil ma'rif wal asrar. Wal asrar. Kula nate tangaken teng jerone jiwa kita. Niku enten namine al-qalbu. Sing dibahas niku wau qalbu. Kolbu, kolbu. Faril kolbaka minal aghyar. Nung meluru enten jenenge ruh, ar-ruh. Nomor telu jenenge asir. Para bapak, kita saged ngerteni tentang Allah. Ma'rifat maring Allah. Ngerteni barang-barang sing saged nyedekno maring Allah. Ngerteni wong sing saged nyedekno maring Allah. Niku panggunane teng ati. Panggunane teng kolbu. Al-kolbu. Sobi para bapak.
setiap dungane wong thariqah niku mesti menyebut donga Allahumma anta maqsudi wa ridoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Atini mahabbataka wa ma'rifatak. Kulo pengen paringi mencintai pengen, kulo pengen paringi ma'rifat dateng panjenengan. Ma'rifat niku mengerteni, mengenali. Mengenali kepada Allah, ngerteni tentang Allah. Ku ma'rifat Allah. Lupa gunane ngerteni Allah, mengenali Allah, ma'rifat maring Allah. Iku mahaluha al-qalbu. Manggune tengati. Manggune tengati. Kalau bapak, kalau pengen aku diperintah kali Gusti Allah. Siji mencintai Allah. Mau lu, ojo sampai kalah senengin aku Gusti Allah. Nomor loro mencintai sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Oke, mantulis niku siji. Mencintai Allah. Nomor loro mencintai sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Niki enten sing haji anyar. Enten. Ra teneng dunyane dungane haji niku. Allahumma atini mahabbataka. Nggih. Mahabbataka Allahumma atini mahabbataka wa ma yuqarribuni ilaika min qaulin au fi'lin. Enten. Jadi sesuatu yang mendekatkan diri pada Allah itu adalah satu ucapan. Ucapan apa? Ya ucapan la ilaha illallah, ya ucapan astaghfirullah, ya ucapan Allahumma salli ala Muhammad, ya ucapan subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, ya ucapan istighfar, ya ucapan napa mawon, ucapan-ucapan min qaulin. Ucapan-ucapan seperti itu agar bisa mendekatkan kepada Allah. Au fi'lin perbuatan, nggih. Perbuatan rutin ngaji, perbuatan rutin jamaah, perbuatan haji umroh, perbuatan sedekah, perbuatan zakat, perbuatan nggih nyambangi wong loro, ngiring jenazah, nggih. Lajeng berteman duduk dengan ulama, niku kabeh ku fi'lin. Nek bengi tahajud, DP-DP waktu sahur maring Gusti Allah, niku fi'lin. Niki jenenge qaulin dan fi'lin menjadikan pendekatan diri kepada Allah. Niki sing ngerteni tentang Allah, ngerteni sesuatu sing nyedekno ati maring Allah, nomor loro ngerteni wong sing bisa nyedekno ati maring Gusti Allah, iku panggunane ning kalbu. Apa ana wong sing nyedekno maring Gusti Allah? Ana Rasul. Nggih. Rasulullah niku saged mendekatkan diri kita kepada Allah. Kan Rasul ku membawa petunjuk, Rasul membawa ilmu, Rasul membawa agama. Kapan niki kita lakoni, maka akan kita dekat kepada Allah. Mencintai pada Rasul menjadikan pendekatan diri kepada Allah. In kuntum nggih tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sahabatane Rasul sinten nggih? Khulafa'i Rasyidin. Sahabatane Khulafa'i Rasyidin sinten nggih? Para sahabat-sahabat yang lain. Sahabat niku sinten para tabi'in.
Sabadane niku para ulama warasatul anbiya. Itu adalah orang-orang yang harus kita cintai. Karena apa? Karena mereka itu dapat mendekatkan diri kita kepada Allah. Para bapak niku manggone ngerti niku lho, makrifat niku lho. Bukan ten ma'arif, ma'arif ngoten. Kemakrifatan niku mahalluha al-qalbu. Lha nek mahabbah nggih. Artine mahabbataka wa ma'rifatak. Nek mahabbataka ku manggone neng ndi? Nek mahabbah niku. Nek mahabbah niku manggone teng ruh. Nggih. Manggone teng ruh. Nggih. Ruh kita ini iku panggonane mahabbah. Ruh niku mahal mahabbah ilallah. Nomor siji. Nomor loro mahabbah ila ma yuqarribu ilallah. Nggih. Senang kepada sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Banjur sing nomor telu mahabbah ila man yuqarribu ilallah. Mahabbah kepada orang ya, yang mendekatkan diri kepada Allah. Itu jenis mahabbati Rasul, mahabbati sahabat, mahabbati tabi'in, mahabbati ulama. Kalau bapak mengenai kalau cerita no dowo ya, soal wong sing demen maring ulama, ceritakan panjang lebar. Napa wong demen niku besok bakale bareng karo wong sing didemeni. Enten seorang badui takon kanjeng Nabi, "Mata kiamu sa'ah?" Masyaallah, kanjeng Nabi di salat niku ditakoni, "Mata kiamu sa'ah?" Satu hadis menceritakan waktu kanjeng Nabi sedang khutbah. Badani sembahyang kanjeng Nabi takon, "Mani sa'il?" Siapa yang bertanya? "Ana ya Rasulullah." Lalu takon, "Mata kiamu sa'ah?" Kapan kanjeng Nabi tekani dino kiamat? Uduh, takon dadak barang koyok ngene. Takon, kapan tekani kiamat? Kanjeng Nabi takon, "Apa yang kau persiapkan untuk menghadapi kiamat?" Pingane jawab, "Kula mboten mempersiapkan banyak sholat, banyak poso ya Rasul." Apa sing mbok persiapno? Namung kula niki cinta Allah dan cinta Rasulullah. Ngoten. Dijawab kali kanjeng Nabi, "Almar'u ma'aman ahabba." Almar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan bersama dengan orang yang dicintai. Mahabbah niku penting nggih. Demen teng ulama penting. Demen teng sufi, wong ahli tasawuf penting. Demen wong sing ahli ibadah penting. Ono kapan demen besok bakal bareng. Abu Dzar Al-Ghifari niku nate yen besok teng kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, nek enten tiyang jaler demen kalih kaum tapi mboten gadah amalan kaya amalane kaum." Nggih. Mboten gadah amalan kaya amalane kaum niku. Nggih, demen. Iki gampangane kula pengen demen kalih Rama Abdul Jalil Turunagung, tapi amale gak iso kaya Yai Jalil. Nggih. Kula pengen demen kaya Pak Yai Salahuddin, tapi kalau pengen mboten gadah amalan kaya dene Pak Yai Salahuddin. Kalau pengen demen kalian Mbah Said Soleman umpamane kosek sugeng, tapi ora duwe amalan kaya amale Mbah Said Soleman, tapi demen. Nek pinuju ana ya seneng kumpul ana demen. Abu Dzar niku taken ngoten. Lajeng akhirnya Abu Dzar niku terus matur
kula niki mencintai Allah dan mencintai Rasulullah. Ya Abadzar, anta ma'aman ahbabta. Kamu besok akan bersama dengan orang yang kau senangi. Para bapak, ya. Dadi bareng-bareng karo wong sing disenengi. Enten hadise Kanjeng Nabi dawa. Nggih, nyeritano wong sing padha kunduwe kumpulan padha dzikir maring Gusti Allah. Dzikir Gusti Allah. Dzikrilah niku majelis dzikri niku ana kalane pelungguan nyebut-nyebut asmane Allah. Ana pelungguan menyebutkan ilmu. Niku jenenge majelis dzikri. Majelis dzikri. Nggih banyak pertanyaan-pertanyaan. Nggih pertanyaane Gusti Allah maring malaikat, wong malaikat ku padha keliling. Padha keliling goleki majelis dzikri. Bareng wis ketemu malaikat kandha kancane rene iku lho sing kita goleki ngono. Akhiripun lapor maring Gusti Allah, ya Allah, iki tiyang-tiyang sami dzikir teng panjenengan. Ditakoni mbek Gusti Allah setengah saking ditakoni ngono. Apa sing diucapno? Nggih nyebut-nyebut asma jenengan. Apa tau weruh aku? Nggih. Nggih mboten. Saiki upama kabeh ku weruh aku kaya apa? Nggih langkung sanget Gusti anggenipun memuji-muji dengan mengagungkan bangge langkung sanget. Iki padha njaluk apa wong-wong sami nyuwun swarga Gusti. Apa tau ro swarga? Nggih mboten. Saiki upamane ruh swarga piye? Umpami nate sumerep swarga Gusti. Nggih tambah suwanget anggene nyuwun lan sanget anggene kepengin. Wong-wong padha njaluk pangreksa apa? Nggih nyuwun pangreksa saking neraka Gusti. Apa tau roh neraka? Nggih mboten. Saiki upamane roh neraka ngono piye? Nggih langkung sanget Gusti anggenipun nyuwun perlindungan. Wis saiki seksenono ya kabeh iku wong tak sepuro ya. Kabeh iku wong tak rahmati. Nggih. Gusti enten tiyang sing mboten termasuk golongane Gusti. Mboten termasuk golongane piyambake teko teng majelis niku kanten enten kepentingan lain nih Gusti. Ngerteno kuwabe ku jenenge teman duduk. Jenenge teman duduk iku ora bakal cilaka sebab kanca-kancane lungguh. Kancane lungguh ku wong apik-apik sing ahli pikir, apik padha ahli pikir. Diundang tahlilan ku padha zikir pancen zikir temenan. Ora sitok teko mung golek berkat tok. Lha iku yo katut tak sepuro. Lah tujuane sanes ya Gusti, sebab iku jenenge julasa, kanca lungguh nggih. Wong sing tujuane liya kumpul ambek wong ahli zikir iku ora bakal cilaka sebab berarti seneng karo wong ahli zikir. Lah niki para bapak, ya kira-kira iki lah sing kita arep-arep niku. Sampai ditegasakan kali Imam Suhrawardi, maka teman duduk orang sufi itu tidak akan celaka. Orang yang mencintai orang sufi itu tidak akan celaka. Ya. Dadi mason tunggal lungguh ngono wae katut disepuro mbek Gusti Allah. Rukumu ku nek padha zikir bareng-bareng Allah ku nyebar sakinah. Nyebar sakinah. Mboten nyebar prawan jenenge sakinah. Ora digebuk ngoten ta. Tiga sakinah ku rasa ketenangan dalam hati. Dadi nggih patut
Nani para bapak, wong sing ahli ngaji. Yo senajan to gak paham. Tapi seneng karo wong sing ahli ngaji. Iku saged katut-katut walaupun mboten paham. Walaupun teko langsung turu senden. Niku katut niku. Nek sing ahli ngaji ki disepuro Gusti Allah sing senden tok ora ngerti apa-apa ya katut. Asangku niati njulungati demen karo wong sing disenengi Gusti Allah. Masyaallah. Wis saking mahabbah, mahabbah, mahabbah. Mahabbah maring Allah, mahabbah sesuatu sing nyedekno maring Allah, mahabbah maring orang, maring wong sing saged nyedekno maring Allah, manggone mahabbahku teng pundi? Niku manggone teng ruh. Nggih. Manggone teng ruh. Para bapak mulai saged meningkat. Saking murakabah saged meningkat dengan musyahadah. Atene musyahadahku saged nyawang maring Allah. Para bapak niki panggunane musyahadah niku teng sir. Sir. Mau kula aturaken siji kalbu, loro ruh, nomor telu sirri. Manggone teng sirri, sirri ku jerune ati. Para bapak mekaten nggih pengaosan wonten dalu niki muga-muga kula pengen sedaya di samping aktif ibadah meninggalkan maksiat nggih demen kalian tiang-tiang sing demen maring Allah Subhanahu wa taala. Dawuh kali Nabi dateng wong badwi almar'u ma'aman ahabba. Dawe kaya Nabi datang Abu Dzar Al-Ghifari anta ma'aman ahbabta. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakati.